lho golek adikku kok. Ket mau ora bali-bali. Oh no. Nang ndi mbah mau. Karo sapa? Bocah-bocah kancane mau lho golek makku kok. Malah ra eneng iki. Dimu sing ndi? Ka mau lho sing jenenge Rizky karo Darel lah angel kandhane. Wis. Yo wis ana golek piye yo? Wis ayo, angel tenan. Weh, anak-anak, kowe nak sapa? Anake Pak Kumbu aku. Sing sapa kowe kecak? Takon dhewe. Ya Pak aku ora gelem gawe kolam renang kok. Lho, metu kuwi. Lho, kae. Lah kuwi ya. Agak adek. Yo wis ngene iki yo cek enom apake. Durung reti gawean sing temenan ki piye. Wis reti sing babagan katresnan. Yo korbane dadi ngene iki wong sing ditenani durung mesti dadi kenyataan. Pesene namung siji. Ini yo bener tak pikir-pikir. Jadilah pemain hati biar kamu tidak pernah sakit hati. Weh, Mas. Weh. Iya, Bro. Kamu ora adikku. Rene osek tak andeni, Bro. Ngene lho, adikku sak golek makku kok. Nang kono kok. Lah mau pamit ning ndi? Tak goleki ket ndek mau ora bali-bali iki. Ya nak pesaling kepethok aja diseneni lho, Bro. Lah piye? Cek tak cilik. Iki wis sore, ya, Bro. Ya reti nek iki wis sore nak bengi lho aku wis bali ra ning kene. Iki sakjane aku lihat tak kon budaya diku mau. Rene sik linggih sik, Bro. Engko yo pethok dhewe ora temu dhewe. Ya wis linggih sik. Napa, Bro? Wong tak dinteni makku aku. Kon golek adikku. Kok nak kowe malah gembedek rono rene. Wong-wong sing dumacul lho malah dadi kriwikan kok. Iya. Piye iki penae piye iki? Linggih sik. Lah ya apik kabeh. Ngopo ketok raimu iki? Wah, ngono. Beto ya, Bos. Beda petundi. Ya Allah, harmoni dia nasi rasido lho. Malah goblok-goblok iki. Ngene lho, kowe kita sawang sekado mah. Tak andani sik. Aku lho ndak. Apa masalah wedokan ya bojomu sampe minggat-minggat? Iya. Lah napa mbok pikir kena seminggat yo ben minggat. Wedokan akeh kok. Wedok ora gur siji lho. Nom-noman gapuk ae ra Ya senajan Bos. Ora iki yo pas-pasane yo sorry Bro nyuwun saya. Manis kok tetep. Ambil rahim. Alah kaya ngerti. Rupane lho kaya sebingung tanggoku kae kok. Lho mangenyek. Lho mangenyek. Ya piye ya? Gede tanggoku kae yo ngono kuwi lho wis. Sapa Bro apa-apa sing mbok karepe ki apa ya tanggo-tanggomu ki apa? Sing kae sebingung tanggoku to dirante. Ngek ngono kan suarane nang masuk. Lah apa tak kemandai asu to. Lah saiki yo biar papat tetep dicancang. Saiki loro lagi dicancang manuk dicancang piye le mabur. Ora iso mabur bojone Mas. Lah iya makane kuwi. Kabare bojomu lah iya apa ya. Gimana kabar bojoku? Lah bojomu minggat lho. Aku durung seneng kabare bojomu. Woi, matamu kuwi. Lah iya, saiki tak omongi sik. Apa nek kowe iki ndelok kancamu ngene iki yo tegel lho. Masa ya bojone kancane arep mbet genti goblok. Ya kowe iki arep ngomong ageran kok, Bro. Tapi kan aku ngembati kan yo siji. Oh, izino nak koncone ra lilo masa arep mbok limpe. Wis gaweane mbliker, Bro. Oh iya aku ki wis dileh urip ngene iki, Bro. Saiki tak tekon sik. Ngono kaya ember ki lho. Jare nom-noman bagus. Yo rek, kaya ember lho contone ember. Napa ember? Wah ember ki wong elek ngono kae lho. Bojone mening kok. Mening dene rupa-rupane rada mesem biasa ngono. Wah, kae sumpah, Bro, tetep kayak tegangan kae. Mau petok aku lek ndukul. Isel wae kok ketok batur ya. Iya, aku yo ora patek mudeng sing gisel-gisel ki sing napa toh aku ora patek mudeng, Bro. Nasib kok iki. Priwikan taun anyar iki. Sing piye kuwi? 19 detik, Bro. 19. Lho kaya Covid wae 19, Bro. Lah ngono ki apa? Piye ngene. HP-mu dolen wae nek arep. Ada HP bojo ora tak trending nomor 1 Bro iki Bro ning Twitter. Ngene ya. Morning. Pok tak sopeng lho, Bro. Semangka. Semangka. Bongo tepan. Oh, semangka. Bongo. Oli bongo. Oh alah, sing kuwi kaya sing biyen kae, Pak. Sing kaya Luna Maya, cutari ngono kae, Bro. Apa sing ndi?
Film porno ki lho bokep lho angel ya. Krek ngomong ketemu bokep ngono Ora mudeng suwen. Lha tak ngene iki opo? Iki main kartu riye ngene iki. Ayo bingung lah dhisik do sekolah madu sobo prapatan gene macul macul kentok nih bar sekolah aja wae sekolah macul bar macul gek sekolah wis tutup lha kok sinaune kok sekolah kira ngono kok zaman sekolahku kok sugek ngono ki lho titak titik tengak-tengek ngono kae nek uripe seneng terus dadi wong ki wong sinawang sawang ketok enak jebule yo ngono kae yo jane nang iki yo yo jenenge urip lho Oh, alah wae. weh sugek Lah iki lho diceluk temen. yo rasane nyeneni kowe iki lho Aduh kerupuk opo. Lah iki lho jare diceritani sing jare gisel-gisel nek aku ora mudeng. Engko nang nggonku tak deloki TV wedi kae to. Wah, lah kok dilo papa. Yo ra. Yo ra. Wis penting adine ki nang ndi kayane. Ini tak goleki jare Mas temon iki ngejak aku ndongeng wae. ora lho mau bingung padha do mumet mending ajak jurat nah aku yang misalkan ndekne terus terus berarti aku to bos kelas iki wong Tak goleke nak gorene kene kuwi lak gor wedan lu sak truk tak kulake nang nggonmu. aja sing kok ngono mbok kira wedhus e bos mbok kulake sak iki oh alah bos yo kaya ngono kowe kok bos ngono nyet Aku masalah wedan ra mudeng e. aja mudeng-mudeng pati-pati kok ngasih nglarani wong wedok saiki yakin sugek lu pernah dhisik gajah cerita apa piye dhisik kananmu karo wong wedok kae Alah, kon cerita isen aku. Isen karo bocah-bocah ngene iki ya burung level tak tuku. ya malah Gemayat, goden. Gede. Yo sedang mumat-mumat ngrembug ora sing ngerendah ngalor itu. Boleh ya dine nih. Boleh ndi yo, Bos? Boleh nek iki wis tak kelilingi wae ket Wis ora marep lho, Bos. Lah makane kuwi tak kon mangi goleki. Wis yo yo. Ya wis nuruti gerangan ra turuti angel lek. Ayo. Yo. Buka. oh lah kae oh yo Oh, alah. Lek golek kok. Angel kandhane. Kenapa malah ketene kita goleki ora bali iki? Ora mau menang kok. Kok tak beli Kupingmu krungu apa ora? Oh, tak tukokne wis kolam renang. Kira tergane. Kene urunan ditukok kolam renang. Lho, banget jauh urunan kita. Mau berar nukoke. Kira aku wingi melu ron anakmu ora melu kok njaluk urunan. Iki kan itu mungkin tak genukoke. yo wis gampang kok Gampang. Beli. Makmu doan le. Angel. Ono marai dhuwit wong tuwa. Terima kasih telah menonton video kami dan jangan lupa subscribe, like, comment, and share dan ini ya.